Alhamdulillah. Cet. Monggo aku. Ngombe sik. Ya Allah. Ana solar ta ora, Bu? Nganggep apa aku? Mas aku tronton nih. Wah ganteng ngene dalet. Walah, wong ngene kok ganteng. Kowe nggih matur suwun. Apa iku amplop iku? Amplop tulisan iki lho nak beganya. Ya Allah. Tak teko ya amplop. Kowe ora usah sok ganteng. Piye? Tanggal 28 kowe ora ono. Lho, kok iso le? Dadi sebelah ngono are. Omonganem iki lho. Kodape kok gawe korban ngono. Wah, kowe kan sapi Brahman. Sapi Brahman piye ta? Alhamdulillah. Iya. Keluarga seni barongan Abimayu Budaya rawuh teng dalem pun Bapak Muslimin dalah Ibu Sulistiawati. Iya. Iki mau acarane tokli. Omonganem ku sing apik. Ngerti tokli? Apa iku? Tokli ku diketok hanya sekali. Oh, ngono. Oh, pikiran jorok apa? Ayo kan muni tokli ngono. Ayo diketok hanya sekali. Maksudnya ngono to. Iya. Nah, ini tasyakuran walimatul hitan. Nah, cara mbokku tokli. Pembido ra bujul lah piye. Iki mau sing dihitan. Mbah Buyut kita boyo. Sapa iki mau? Iki mau ku punden-punden. Oh, pundene. Oh, sing dhuwur iki belum. Muhammad Riko Setiawan. Nah, donga didonga. Iya. Mugi-mugi adik Riko sabubare dihitan dadi bocah sing soleh. Amin. Bekti marang wong tuwa. Amin. Tumrap musolan bangsa. Amin Allahumma. Amin. Ya ora sing hitan to sing didongakno. Ya sing di omah bareng didongakno. Wong tuane sakloron ya didongakno. Bapak Muslimin dalah Ibu Sulistiawati mugi-mugi sabubare duwe gawe ya to. Pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Halalan barokah. Amin. Syukur-syukur iso nyelengi kanggo sajarah ing Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Ya ora sing digawe tok sing didongakno. Ya warga kene kabeh. Warga kene iki mau Bendaran Garung Kidul leres nggih Bu. Didongakno mugi-mugi gemah lipah loh jinawi, murah sandang, murah pangan. Amin. Kandhani sing durung duwe anak didongakno ndang duwe anak. Ya. Sing amin to Bu. Ngono didongakno ku sing amin ngono. Sing duwe utang didongakno utange lunas kabeh. Amin. Ya abi nyaur barang. Amin tok ora nyaur. Tok yo gak nyaur ya padha ae. Wong kene belum lho. Ayu-ayu tak omongi sing wedok. Sing lanang ya ganteng-ganteng. Alah apa? Alah apa piye? Ayu ngene iki. Nyono duwe gawe ngene iki buah ngono ku toto. Toto. Alah ning omah ya. Nang omah piye belum? Teng bedodot. Bedodot piye? Ngenyek. Jastere kaya per mendut-mendut. Rambute rewok-rewok. Ya Allah, ora tegel aku. Ora tegel, lungguh ning arep lawang. Taline loro pedot siji. Ngono dienggo. Ya Allah Gusti Allah. Kok mangsaku. Ngene lho Bu. Mbak. Kandhani belum? Toto ya lah. Ya ngambi bojone bareng ya diwenehi ngono go. Aja ngelungo-lungo to. Toto. Ngene omah do ora toto. Ngono. Ya Allah. Sing ngeki dhuwit sapa? Sapa? Wong lanang to. Heeh. Ayo ya kudu gawe bungae wong lanang ah. Oh ngono. Lho iya, mulane wong lanang megah lunga ngopi iku ya perkara apa? Perkara apa? Perkara wong wedok ora toto-toto iku. Oh ngono. Ayo. Kowe nak lunga ngopi berarti bojomu ra toto-toto. Iya, Kok iso? Kok mangsaku wis wong santun-santun, sopan-sopan blong. Kene wong sopan-sopan kabeh. Sing cilik ya sopan-sopan. Kandhani, aku mau ning gene pertelon. Iya. Linggih ning isor. Ngenteni kancaku ya to. Ana cah cilik liwat, numpak sepeda. Wah, dionteli buanter bareng reti aku linggih ning isor. Sepedane dituntun. Wah, iku nandana sopan. Sopan. Amit Mas ngono, bareng tekan petengan sawah, lagi ditumpaki sepedane. Wah, wong kene berarti jos. Andap pasore. Andap pasor. Terus ana nom-noman blung. Iya, piye neh? Aku kan lagi ning pertelon ngono mau to. Iya. Wah, nom-noman numpak motor King. Wah, tuat. Reti aku linggih. King gak tuwet no, wis rompet ta. Wong.
wong ngono batur e numpake ya ngono padha lah Bim reti aku linggih ning isor belum iya langsung direm cit medjar piye nek ngono lho ora no lingkar yo diar nek ngono lho iya direm cit medun langsung medun ngerti aku ning isor amit mas weh bareng tekan petengan ya ditumpaki belum ayo berarti nandano wong kene iki sopan pasore dijaga iya terus ono neh wong lanang wedok goncekan to iya wong lanang wedok loro ngerti aku linggih ning isor ya dituntun padha muni amit mas ngono bareng tekan petengan ditumpaki omong anem ku lho ngomong aku piye ana lanang wedok liwat mlaku kok omah kok petengan kok ditumpahi maksud tem piye ana bocah-bocah iki lho pikiran jorok ya ngene iki lanang wedok kok peteng ditumpahi mobile ku juga sawah kono lho nggon petengan sawah kono iku mau rumah sama apa sing ditumpahi mobile to tak tega wong wedok mau numpaki berarti mobile dikok petengan kono lho kok mangsaku nak berpikir yang positif ayo kowe kan nyeritakno lanang wedok kok petengan ditumpaki aku kan pikiran yang menjurus deh wong ngomongku durung bar wis mbok ketok ya berarti nandane wong kene iki anda pasore apik sopan santune jos mulane saiki ku do ngurangi anda pasor tingkah lakune do ya Allah gara-gara gadget iki lho gadget apa lah kurang anda pasor basa saiki ku ya wong cah cilik-cilik ya saiki ku ya beda ngono saiki malah bahasa Indonesia bahasa Inggris ya Allah utama wong Jawa kan sing diterapno ku Jawane ngono ayo dange wong iki kamu kemana wong Indonesia ta wong Jawa aku ngono wong wedok kene ya ayu-ayu ra omongi piye ayu-ayu iya wong kene ayu-ayu padha sopan-sopan kandhane kok ngene sopan-sopan ya ngene ora tak omongi iki ngono ngerti kono nglumpukno idu ape idoni kuwe muni ayu-ayu ngene ya kaya sayu Uncen ayu kok so ayu pancen ayu iya ayu ku ngene lho piye det wong ayu iki mlebu neraka lho cah ayu mlebu neraka wedok iki malah mlebu swarga wong wedok balik omongan teng pecotot lho wong ayu iku mlebu neraka nak wong elek mlebu neraka swarga wong elek iki mlebu swarga piye dang rutuki watu nang dang rutuki watu aja maksudnya ngene lho wong elek gak mawe kok warna klumpono duit kanggo sangu ibadah maring Gusti langsung jarah Madinah ora maring kok warna retik-retik iku langsung mlebu swarga iku nak wong elek nak wong ayu rambutmu mabakung apik-apik disemir mlebu ndi iku untu miji timone dibegel ono begel patam apa behel ya dibehel irung pesek digawe mancung mripat wis apik blalak-blalak dikeki apa belum dikeki lensa astagfirullah ora syukur mulane wong ayu ora syukur iku mlebu neraka jahanam berarti wong elek mlebu swarga nak wong ayu mlebu neraka ki tak omongi belum piye kowe wis wani ngomong kudu wani tanggung jawab ya iki awake dhewe iki rawuh ning daleme Ibu Sulistyowati pundi tiange Bu Sulistyowati ku mau ayu apa elek aja iku berani berbuat berani tanggung jawab ning yo aja Bu Sulistyowati
Sulistyowati ki mau ayu apa elek? Aduh. Dangung kalau bedo Bu, pecok. Di Bu Sulistyowati dia. Ndang mek boto Bu, wis dingetangeti. Ngene lho tak kandhani. Piye? Bu Sulistyowati ku ayu. Alah ngelok neraka ki lak ngono. Ngelok neraka. Sik takok sik. Jare mau sing ayu mlebu neraka. Iya ya. Bu iku Bu delok neraka kowe Bu. Ndang jeblok boto Bu. Kok sik tak aku omong udang bar kok telo. Bu Sulistyowati ku ayu. Sulistyowati. Susilo bapak dulu tapuk nanging anggone nanggap Abimanyu Budaya ya saiki ya mlebu swarga mergo nyenengno wong akeh sing nyenengno wong akeh mlebu swarga amit sewu Mas omong aku rada saru kowe ngerti LC ku nyenengno wong akeh Mas swarga apa neraka sing mesti ku ya swarga ya neraka. Kok iso swarga ya neraka? Ya tengah-tengah. Kok iso tengah-tengah? Oh gak iso piye? Wonge kan ya nyenengno. Nyenengno sapa? Ya kaum Hawa itu. Berarti ya liru piye benere? Wonge seneng ya. Seneng ta gak wonge? ya seneng-seneng sedih. Ayo. Aja iku jawab angel-angel. Angel piye mulane nek omong iku hati-hati. Ape ayu ape elek iku ciptaane sing gawe urip. Iya, sing iya. ngecet Lombok. Siapa sih nyetet? Allah Subhanahu wa taala. Iya iya. Kandhani kok. Ape ayu ape elek gak apa-apa ditampa. Ah urusane dhewe-dhewe. Umpama ngene, iki dirasani ibu-ibu. Dagelane sing gering ganteng. Wah, sing lemu puh klawu. Klawu petane apa? Apa? Ukuran gak ono dope brawut tok. Lah kita tempak-templeki iki mau. Klawu ora wedam asine apa nunggu? Hah? Wedam. Weh, Wardah. Jare ndak iki pon sponsor TV. Ya barpon ya wage saiki. Kok iso pasaran barpon wage terus paing kliwon ngono ya. Kok mangsaku. Ngene Bung, Blung. Iya. Aku wis kesel ya. Iki ditanjakno penyanyine. Heeh. Iki gedang raja Siding Batu. Sidung Proto. Mergo engko jek ana atraksine Jaran Dor, mangan tratak, batako, son. Sapa kabeh ngono mau. Mbah waki kok. Mbah wong wedok bareng mau. Heeh. Jek ana atraksine ya to. Iki campur sari ditanjakno al artise Mas Patak Geng disepoti nggih. Monggo. Al artis Abimanyu Budaya campur sari. Burung tadi. Gosek kecepetan. Ngono. Oh, ije go katok. Mosok metu ra katokan. Ayo, ora kabar. Kabar-kabar piye iso kabar-kabar. Maksudnya iki lho jari. Oh iki dikei sak gendeng sik. Ayo apa? Apa belum? Itu omongane ya, wah. Ayo ayo apa? Diomong yo. Piye? Salagu. Ya. Oke, apa ayo? Apa Mas Patak? Sembarang wis akhir ditunyuk. Ha iki sone audione apa Mas? Rika. Rika audio. Mas, iki ne diangkat sithik Mas. Nging. Wis gak apa-apa wis. Sering Abimanyu Budaya campur sari.
minta minta karena terpaksa diriku lakukan yang ku minta hanya sekedar makan melalui lagu ku kuras dompetku. Ayo belum, ayo belum. Terpaksa aku menyanyi mengharapkan murah hati coba dengarkan aku menyanyi Satu teman terpaksa untuk cocok dari Abimanyu Budaya Nyampur. Barokawah. Cah wedok kowe cah Tungane cilik, sedewaras kabeh. engko sik tenang sik iki lho tak ngurmati wong kemis. Ya Allah. Entuk pira belum? Iki barokawah ya. Barok iya. Tak dongane sedewaras sedaya nggih. Nggih. Iki duit iki kanggo maem. Kanggo maem Bu niki nduk bengi ku bar diusir bojone. Ya Allah. Dadi ora duwe ceklan ya belum ya. Omonganmu kok aja ngono ah. Ya diusir temenan aku mbok piye? Alah nduk iki turu karep lawang ngono kok. Heeh. Ayo ditung tok pira? Ya Allah, barokawah aja dihitung satu. Ditung. Kowe- Tak dongane sedewaras sedaya. Kowe nak main. Rezekine akeh. Rezekine 1000 dadi 10.000. Sing 9.000 melu sapa? Sing 5.000 bakal ya dadi 50.000. Ngono. Ya sing 2.000 ya 20.000. 20.000. Tak omongi blong. Barokawah sedaya. Nggih, ha matur sembah nuwun. Nah, dirancana rezekine. Nggih tak omongi. Piye? Kowe nak nyanyi mesti rung tau ono sing nyawer lagi iki. Heeh. Ceklan duit lagi iki ya kowe. Heeh. Ayo ndi tak gawakno. Tak gawakno. Kok gawana? Wong digawakno kok. Ben ra ilang. Ayo, Sren. Al artisnya. Abi, wali budaya campur sari. Ria Audio, terima kasih matur sembah nuwun sama bertugas. Ada adanya Ida Pus Bidaksari. Ada Ibu Sen dan juga ada Arum dan juga ada Adri Octavia. Metu karep ra karep.
Kitanan sudah berlalu. Ilambemu kok iso nyelorat tekan dinti lho. Sama saya. Iki mau ditonyo. Ditonyo piye? Kok iso ditonyo? Nah, iki mau satu tebang perdana dari Abi Iya. Bayu. Ora nanggap guyu. Iya. Saya sunat nanggap ya. Belum loh. Cekel belum? Dini belum? Nah di pamah-pamah iki kowe aja guyu. Oh iki barang belum? Ndase kotak ngono belum? Diarani ndase kotak. Kowe mau. Kaya ndas truk lah. Kandhane ya. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah iki mau pat keparing palipur. Ya Allah. Aku nyampe sumuk. Saya takut iki ku tak jak omong. Iya, piye? Iki mau satu tebang artis dari Abimanyu Budaya. Abimanyu Budaya. Iki karo ngenteni pamundutan panyuwunan saking para pamirsa kakung saha putri. Ya, iki bapak tuan rumah Pak sapa mau blung? Bapak lanang Ibu wedok. Untukku nyampe ketatap lho. Ibu si Susula. Sapa Bu? Sapa? Malah. Sulistiawati. Sulistiawati. Ibu Sulistiawati tiange pundi? Bu. Bu. Kali Bapak Susilowati. Alah. Kok iso Bapak Susilowati? Bapak maksudnya bojone Bu Susilo. Oh ngono bojone Bu Susilo. Ha iki nak menawane request karo dulur-dulur kene bedaran kene iki nak menawane sing njaluk lagu ya dipenuhi satu-satu. Oke. Mumpung wonten Abimanyu Budaya ingkang badhe ngesake lagu napa Campesari kula semanggaken. Nah, iki mau kerja bareng karoan Rika Audio, dan juga ada Kin TV Channel. Wah, terima kasih matur sembah nuwun, selamat bertugas. Oke belum? Iki mergo durung atensi sing mlebu ya toh. Iki diparingi satu tebang koleksi turun dari Abimanyu Budaya campur sari. Hadirnya Andre Cek.
Om, podo ae. Syuk syuk. Syuk syuk. Oke Kak Adri, ucap salam dulu Ucap buat salam warga dulu. Bendaran. Iya. Ayo. Saiki ya. Ora sesuk bar bodo besar. Nek sesuk dak wis bar mantune. Piye piye? Pripun, Mbok? Kaset. Hah? Lah kaset apa? Hah? Kaset video piye teh? Oh. Oh, ngoten ngoten. Oh, sing Oh, masuk. iya, iya, Oh, iya. ngapunten amen sewu ngambil nggih. Tak wacane nggih. Bol-bol barang. Iki kok ono amplop-amplope. Hah? Durung. Amplope yo kek rimengko. Engko. Nggih nggih pun. Oh iya. Oke. Oke, iki nanti dulu kita gawa sik, engko tak program engko sing iso apa? Ngoten nggih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwen ngenteni kowe. Yo kok saiki yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik urung dijawab tak baleni Mas. Yo kemringet kowe. Mau tak tugasi apa 10.000 aku kipasi. Yo. Heeh. Assalamualaikum. Bocah iki kok gobloke Arek kaya pasi. Ya ora dasku. Alah dasem dengkono ta. Ya aja iki pesugihane Mas Duwo. Oh ngono. Diwet-wet sak entek wong ning donya nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ibu. Bu. Ngapunten dompete ngirno iki copet. Nggih, ditepangake nggih Bu nggih. Nami kula Indri Oktaviana, kula saking Colo. Nggih Bu niki bakul gedang. Nggih. Monggo Nggih, nek badhe bakul gedang, mampir. nggih. Hah? Bakul entek, Nggih, jangkong, nggih. nggih. Mangke tak betani oleh-oleh. Monggo mampir. Heeh. Mampir kabeh ya Bu, nek ono ya. Ben Pokoknya bangkrut. Mbak Indri ledek ngoten ngertos. Pripun? Ora aweh kowe. Rene kok angel men iki. Aku sih. Ditongke. Ini ada lagu koleksi dulu Ada ya. koleksi apa permintaan dulu? Aku tak butuh cinta. Oh, koleksi. Ya. Saiki. Requestnya bawah ini. Oh, requestnya bawah. Persidangan Abimayu Budaya Campur Sari dan juga ada Rika Audio matur sembah nuwun Kin TV channel. Air mata bila
Terima kasih untuk bantuan bunga-bunga sosialnya. Semoga berkah barokah. Bareng kan. Oke. Napa Bu? Oh, sajadah merah. Sajadah merah. Gosek sabar. Nah iki ana panyuwunan saking Bapak D Mas Rukin. Mas Rukin. Nah, saha Bude Jumiatun. Wah iki request kathah. Ada seandainya engkau dapat apa iki? Bertemu. Ya, bertemukan. Terus ada Hartati, terus ada Kicomania, akhir di Kicomania. Kicomania. Udah nggak? Adikas udah nggak? Mana aku siap nih Pak? Mano mesin jangan-jangan. Malu. Iya. Gaspol dah. Iku nanti insya Allah kita penuhi satu persatu tebaknya. Ditunggu sabar. Iki ono Muara Kasih Bunda, Nyidam Pentol, Sinarengan, Bukit Berbunga. Oke. Iki Langsung dikasih apa dulu? Arum, Bukit Berbunga Rien. Bukit Berbunga. Terus mau ono apa? Sajadah Merah. Sajadah merah. Kok saya ya bahas tugas lagi ya. Sing lagune. Pokoknya sabar ya. Pokoknya iki engko ngantek subuh Mbak. Pakai los, Oke, Mbak. silakan Abi Pak Budaya Dapur Sari. Riake GDB. Rika Audio, terima kasih motor semua, selamat bertugas.
Atensi sudah dikasih ya Bu, bukit berbunga. Nanti ada lagi ya. Oke, nah, ini mau bukit berbunga sampun katuran. Pripun Bu? Oh, pripun Bu? Bosnya kok dampingi. Ya. Dampingi gue nih. Kok nyanyi kok dampingi ya. Iki diselang-seling blong mergo atensine semakin kathah, semakin akeh, semakin banyak. Oh, ya toh. Iki mau ono yang punya sajadah merah. Sajadah. Luar biasa. Hitung duit. Ya. Boyo. Nyampi delik ngene ya. Wis dijolo receh. Engko bariku diseling neh, ngono ya. Ben keduman kabeh. Keduman kabeh pokoke satu diaturi sajadah merah rin. Ayo kita sari silakan Abi Manyu budaya nyampur sari. Abi Manyu. Rika Audio terima kasih selamat bertugas pada KTV. Monggo Ibu. Aku
berkah barokah. Amin. Dilancarkan rezekinya.
yo wis ayo ngadeg tak gandeng. Jadi ganteng aja sikile. Apa? Tangan. Ayo dase. Kondasi. Oke, karena ini jam tidak menentukan, kita dua lagu terakhir. Oke, dikasih ada. Subhanallah, terima kasih bunga-bunga sosialnya, berkah barokah dilancarkan rezekinya ya.